nyuwun aku dipanaku kesenian kebudayaan jasane tampi lumayan kanggo hiburan dados kados pundi Paman Kecot Peot menurut pandangane panjenengan pendapat panjenengan persoalan pencalonan Pilwu isun putrane Rama Kaji Sidik Tarsidi badhe nyalon. Aduh ya makanya Den bakal menurut jari Paman iki ya ake resikone ana konsekuensine yen dadi lan yen bli dadi sebab bakal menurut pendapat Paman Kecot Peot iki sebenarnya demokrasiku konspirasine Dajjal konspirasine iblis. Paman Kecot Peot tak pelajari, tak analisa, tak teliti. Iki demokrasi iki menguntungkan bagi Dajjal, bagi iblis. Karena apa? Karena akan terjadi konflik horizontal sesama masyarakat, sesama warga Republik Indonesia. Loh, ya segoblok-gobloknya Paman li. Sebodoh-bodohnya Paman, yang Paman iki duwe guru laku, yen guru laku ku arane guru pengalaman. Sebab guru iku ana guru rupa, ana guru wicara, ana guru laku, ana guru sejati. Yen guru rupa yaiku Pak Guru, Pak Ustadz, Pak Kiai, ana rupane iku guru rupa. Bakal guru wicara yaitu tulisan, buku, karangan profesor, kemudian kita pelajari, kita baca, surat kabar berita, pengetahuan umum, itu adalah guru wicara. Kalau guru laku berdasarkan pengalaman, berdasarkan pengamatan, berdasarkan penelitian bahwa demokrasi itu sesungguhnya adalah konspirasinya Dajjal, konspirasinya iblis
itu menguntungkan bangsanya Aljan supaya masyarakat konflik horizontal pada beliwawuan, pada tukaran, pada musuhan, pada bedep-bedepan, pada cakar-cakaran, saling bunuh-membunuh, saling beli akur, lantaran beda warna, lantaran beda pilihan, lantaran beda jago, lantaran beda yang didukung. Tuh, si mune akur dadi beli bawuan. Sing awit cilik baturan, sing awit cilik, sing awit SD, SMP, SMA baturan ruket, mandi bae galang golong bae. Lantaran pilihanku, saya kira beli akur. Saya kira beli bawu. Ya sebenarnya sih, ya kalau misalnya dia mau nyalon, ininya memberi saran, wajar kalau memberi saran, memberi masukan, terus dianya mau nyalonnya, ya punten aja, saya mah tetap nyalon. Tapi yang namanya pertemanan itu, ya tetap berteman, tetap bersahabat, beda pendapat, beda pendapatan, tetap bersahabat. Kok, bahkan menurut paman. Bahkan menurut paman ini, demokrasi akan membuat perpecahan, terkotak-kotaknya golongan, terkotak-kotaknya manusia. Akhirnya pada beliwawuan, karangnya rajeg-rajegan, jalannya dirajeg, lantaran beda pilihan, lantaran beda warna, lantaran beda yang didukung. Loh, konon, itu menurut pandang, mana paman ya beli, habis bendang. Oh ya, orang-orang melu nih, ayuat non, kan milik nangi, makanya nganang orang nangi, namanya wali. Ko, jalan gas bendang, milik ku jadi ngutangi, ya wadon yang ngutangi yang calon wadon sih. Wah, calon desa Kaloran karena calon wadon, loro. Ciliak ya calon wadon, tugu calon wadon, ku yang utangi kunku, bakal lanang menjoro wali. Wong wel habis bendong wong serius, sire ora serius. Ya, umur, nah, anak umurnya, anu, anyok neon, anyok ini banyak, umur. Iya. Kanggo wong Pekandangan Jaya KB khususnya blok Pegaden. Kanggo sing lagi ngintip Pegaden Pro. Tim apa kan mau kah? Tim catcher ya? Ya benar. Kanggo Papa Kevin wong kepetakane keding nok cita. Anak lanang sing duwe Aceh, Mama Pendi, Mas Dodon, kangge Bapak Cirusdi, Bos Getah, kangge Kang Lurah Kenang Keding, Mama Kuno sana dulu ya, durung ana ya, Mama Dene Miko sing duku kerupuk, Mimi aja, cari nih nok cinse wong tamasari ya, Mimi. Mama Mito, Bos Segara Banyu, Ayah Denoke Kedik 925. Kanggo Papia As, sesepuh Pekandangan Jaya Keding, sing masih setia. Kanggo Senok Kesrot sing karpe dewek. Papa Nanda ya. Kuwung melengkung ning langit. Awaran si megaku nyawang gunung katone suwang nyawang segara katone ombak-ombak kan kayak jagat melu nangisi kayak jagat melu bela sungkawa. Ibu kuncen Ibu aja nengsi sarang bapak panitia buyut Pegaden dewe kangki Mama Dene Mikoy Keding wong duku kerupuk dewe
sareng mama ditobo segala banyak gede mama denok aya denok sing 2925 kang nana supir dembe sarang nini kacica carinya kedik nok cing sehung taman sari liat dewe bapak sarang kanggo para kedik mama Sarah mimi yang tising dua warung kencana wong dewe mama dandi sing de pegaden pro sarang papia asmaria kedik minang kanesa sepupu kandangan jaya dewe sarang nok nana enjel nok watine kedik mamai biar mama Jema Kang Aswandi mama Cici saking Subang mama ini kan sing de Taiwan dewek aja anaknya bapak warta mama Jubar tempat Kang Kajirus di bos keta dewek sarang ayah Diana sing de banyu urip lumayan dewek Mime Diana sing dua toko pegadaian ngucapakan matur kesun kangge Bapak Casimin Ibu Umina Keding minakan bos tenda kembar mulia Bapak Casimin Ibu Umina matur kesun sarang bundane Pinoy Kedik bundane Pino sing de warung tanggul dewe Papa Kevin wong kapetakan nok cita anak lanang sing duwe asese Mama Pendi Mas Dodone Kedik sarang Bapak Jirus dia Kedik bos keta dewe kang luar kenangan sarang Mama Dene Mikoy Kedik sing duku kerupuk dewe segera banyak Kedik saking dongkal dewe ayah denok sing 2925 Mas Doga mal papai saka Kang Bumi gamale Kedik Mas Goblang papai Damus Bapak Dede Ayu wong bojong cemara Kedik bos endok papai Alun wong Karang Jambe papai aja sing deposak para Kedik bapak pipi wong cemara Cirebon dewe Bapak Pipi cemas terbon dewe Bapak Kevin Moka petaka Bunda Nebito sing de warung tangguh Bapak Casimin Ibu Minai Kedik bus tenda kembara mulia Kedik nok cipta anak lanang sing dua ACC Mama Pendi Mas Dono Bapak Jirus di bos ketang Kang Lura kenanya Mama Dene Niko sing dukuk Dene dilali bisa lali dilali pun bisa kelipur tambah lawas jadi kelingan tambah lawas jadi kemutan aduh anaknya mama sarang bibi yang Dados mekaten bakemunggu kula paman iki ningali efek negatif mawon boten den tingali kang positif. Bakal kang positif niku
demokrasiku ya kebebasan berserikat, kebebasan berkumpul, kebebasan mengemukakan pendapat, lan wong cilik bisa dodok dadi jabatan dhuwur. Baka sistem kerajaan wong cilik ya kastane kasta rendah baik, kasta sudra, kasta waisya, ora bisa munggah mengkasta satria apa maning ning kasta brahmana. Dadi baka munggu kula ya demokrasiku ya ana bagusi ya ana blesake. Yen ora nganggo sistem demokrasi, isu niki ora bisa dadi kuwu, ora bisa dadi lurah, ora bisa dadi bupati, ora bisa dadi legislatif atau DPR. Baik legislatif maupun eksekutif maupun yudikatif. Lu mekonon baka pamaniki ningaline ke sisi negatif baik. Ya memang benar baka sisi negatif sistem kepemerintahan melalui sistem demokrasi, melalui sistem politik menimbulkan perpecahan, menimbulkan perkotak-kotakan karena mereka belum dewasa dalam berpolitik. Niki sebenarnya pembelajaran tentang bagaimana berpolitik yang baik, berjiwa satria, dan mendewasakan masyarakat, memberikan pendidikan tentang berpolitik praktis. Ya iya menurut sih. Aduh. Ya mung baik kok. Ya mung baik nimbulakan konflik horizontal kok. Ya karena mereka belum siap berpolitik praktis. Karena mereka masih belum paham bagaimana berpolitik. Beda warna dadine tukaran. Ya tak Kang Haji. Yo. Waduh orang mana orang paham. Dadine karo sedulur, karo adik, orang tukaran. Gara-gara beda pendapat. Kok adine sira kok sing rada karepe dhewek kok ngono usah duruat ngono. Pegawean wayang-wayangan, tembang-tembangan, ngarit umpan wedhus umpan bebek. Bocah rada karepe dhewek. Beda warna, jarang yang biasa boyo. Mung bae ngono beda warna dadine bangkerengan. Dadine tukaran karo waduh. Waduh, yang seri, yang ora ati dadine pantung-pantungan ya. Oh, ya bener ya beli. Kacopet. Ya iya Kang Haji. Hari kita sih memaklumi. Toli mangkene nang baka wong pengen dadi kuwu iku aja pengen diundang kuwune baik. Aja sir magemenyar. Pengen dadi kuwu ki kene, pengen diundang sinden, pengen diundang ning Mimi Tia Permatasari, pengen diundang ning Mimi Haja. Nini Aliani. Oh, pengen seneng lagune wis percuma. Laguna Kembang Suket, laguna Kelambi Abang. Wah, wis gah. Ya aja kenang pengen diundang bapakku, mamaku, ramaku, bosku, aja makono, aja gemenyar. Kono wis dadi kuwu gemenyar plek-plek. Menggawene blekaruan. Wong kuwi ku ngrangkul wong mambu-awu, ngrangkul wong cilik, kudu tanggap karo wong cilik. Ake masalah, ake persoalan, kudu metu ngarep. Ana masyarakat lahiran, ya kudu metu ngarep. Ana masyarakat tabrakan, ya kudu tangdang. Ana masyarakat nang rumah sakit, duit beli duwe, ya tangdang. Kok kaya anak putune. Kajurom lah. Bagian wadon. Anak putune kajurom lah, kaji marsian. Sanajan ku wadon, tapi tanggap. Ana persoalan apa baik? Metu ngarep. Ana wong lahiran ya gage. Aja dadak-dadak dadi wong baik. Dadak-dadak dadi wong srese. Padahal asine sira kaya semenggu. Asine sira sobut sombong. Dadak-dadak baik, sopan baik, menipu. Kelakuan baik, karakter baik itu alamiah, jangan dibuat-buat. Kono bakal beli dadi ya semenggu maning sira. Yo ngasilene ke semenggu, kirim makan anak butuhe, ya itu baik, sopan, nanti ana kegiatan teka. Nipu, bakal nipu.
berbuatlah yang baik, membuat akhlak yang baik, karakter yang baik. Itu alamiah, jangan menipu masyarakat, jangan menipu Tuhan. Nanti kalau menipu Tuhan, kamu akan ditipu lagi oleh Tuhan. Dijelaskan yang surat Al-Baqarah ayat 44. Oh, kamu mengajak kebaikan, kamu mengajak kebenaran, dirimu sendiri tidak pernah melakukannya, padahal kamu memahami dan telah membaca kitab. Go, makonon. Ojo kan anak laguna kelambi abang, kita bagi sinden, laguna kelambi abang. Wah, ya beli camplang sudah ke makonon kuno. Wis, ora pecus. Wis. Aja nyalon maning. Baka makonon kuno ya, kemenyar kone. Wis dodok tadi ku. Pepereja kaya dewa nembe mudun si kayangan bos perkasa wong megagah perkasa langka padane sun kegoda lima sampean langka sejene apa maning yang wis nganggo klambi abang bepereja bos perkasa awan bengi ulape kasedi wong ganteng rupane disawah katon yen ketemu sedina rasane pusing mandat seni yen kula dadi jodohne awan bengi ati kula kebayang bekerja wong sampean bos perkasa wong lanang jadi pujaan langka padane mau siji cuma sampean layar temen lampor sulai beli kalakon Lambi abang bos perkasa awan bengi mulane pengen kesedi bunyi di sawah katone benih yen ketemu sedina rasane pusing manjang senenge yen kula dadi jodohne awalan bengi bos perkasa kula kebayang gati cuma siji bos perkasa dadi pujaan langka padane mau sampean kebayang bengi bayang temen lama ulang beli kalakon atingan rasa greget sungkat pantas temen yang di sawah sing kaduan bos perkasa kaya dewa ngambe mudun sing kayangan wong kagak perkasa langka padane
kegoda dengan bapak Reza langkah secene Ismarian. Syahire, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.